Nungguin terus makanya sabret dulu. Neng isor kene like, komen. Di share kanca-kancamu ya aja lali. Komen golek judule dibantu, kok request. Oke, mantap jiwa. Dadah. Oke, mantap kamu. Piye, Jul? Si. Do liburan ning ndi semenjane virus corona iki? Aku nek virus panggal liburan. Kok iso? Ya iso aku nek lah liburan yo ngene-ngene ku bengak-bengok kaliren. Dong. Dong. Dijak omongan liburan kok malah kok ingon-ingon barang lho iki. Ajare. Dek zaman berjuang do kelingan. Nyanyi suara kaya kalian seretek. Wis, ora udur-uduran kaya kucing ae. Ngene iki penake golek nggon sejuk ben ra stres. Kayane dibagus iki. Yuk TWO rasa kesuwen. OTW. Ya kuwi maksude.
ngono kae yo. Panas ning kene ra penak kan. Ngisor kono yo. Yuk, pindah yuk. Jangan ya yuk. Oh piye? Tegak aku. Ora nek wong mancing yo, Cah. Hah? Ora nek wong mancing lho. Oh. Biasane nek wong mancing ngene iki. Yo ae liburan nih. Nepi yo. Nepi gara-gara nek corona kae yo. Heeh. Corona. Kayane yo iya. Biasane iki rame. Disambi Cah. Nek kopi. Ora nek warkop ya. Edan po. Kau ngapa ngono? Loro ambek anake apa? Yo ora nek. Alah ya dolanan banyu kaya dhewe ngene iki. Wis padha ngene iki kaken orang kerjaanan. Lo pancing mau ah. Wayahe yo. Wayahe. Urip. Oh, mana dia? Kan gila kali. Yo. Arepmu. Aku wis los. Las. Aku wis gak mikir. Mancing ket mau ora dipangan-pangan. Ora entuk-entuk. Panas seram ini toh. Tak pindah nggon kono lah. Jangkrik tenan kok trae. Sendir pamai. Arep mangkat sekolah. Asem tenan takon tenanan. Wis ngerti nggo pancing, kok cek takok arep ning ndi? Yo mancing toh. Hawane panas seram iki. Panas-panas iki matuki jalan-jalan karo tilik sawah iki. Delok pari iki mbok-mbokan wis jebol wis. Lemu-lemu iki kan. Matuk. Mangkat wae iki. Oh. Apa kowe metotokne ngono kuwi? Mancing. Bendina senengane mancing ae lho. Lah sampean arep ning ndi? Arep lek sawah. Ae sapa? Sawahe tanggane. Lah apa kok melok niliki barang? Yo bene, ben ngetarani laku di sawah kok. Dan pari ini mantap tenan iki. Lemu-lemu. Delok nah jebol panen iki. Wih, dalane eleke pol. Marem iki ndelokne sawah lemu-lemu juju ngene iki.
Kang Ndi Kang? Tilik sawah. Lho ngopo dolan ning kono ki padhoan? Banyu iki. Kaya bebek lho senane ning banyuan iki. Dia entuk ngopo? Alah. Ora entuk blas. Dong iki. Bedino mbok pancingi biar entuk. Wis gawe melok kancane kungkum ngono ben kaya bebek ngono. Ayo melu kumpul-kumpul. Mau ini kene. Nah wis gek kungkum bareng ben kaya bebek. Ah, mancing ra entuk blas. Ya ada nyanyi. Ayo lho, ndang nyanyi ndang kowe. Tabuhi yo, tak tabuhi. Sekian lama aku menunggu untuk kedatanganmu. Asik. Datang.